Tung Srina Tokas Maran Manis sehat Gukati suka apa melu suka diblesekne you and me tapi sinar wanging netra Daramaning lara pranti solae taman Nora ana sada yen ra temu sira wong maneh nimas manis nyoto kangkar yokas kunjuk atur pepundhen kula Bapak Sriyana ngaturaken wilujeng siang sugeng lelenggahan sinambing laras campur sari jelas nada sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku dong wong ayu Bagus, Pak Bocah.
rasa kangen rapi somari ya mung tutik kang bisa nambani nyarengi anggenipun para lenggah ngrapi dahar Dik Tutik. Nggih Kang Mas. Heeh, iki diaturke sing alus-alus sik. Engko terus bar iki diwalik ning sing gumyak. Nggih. Tan kantun kagem keluarga besar saking Purwodadi, ugi keluarga besar saking Gombong. Iki tanggaku dhewe. Dadi aku ning kene ora nampa bayaran. Tenane. Tenan aku kene nyambut gawe karo ngene Mbak Yanti karo Mas Karno iki. Ya ora dulurku dhewe. Ora nampa bayaran sing nampa mama. Wis di TF kok. Oh, alah, berarti entek. Kanggo wisan. Ayo Cah ayo. Aja semelang wong bagus tresnamu kira bisa layu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu. Gajeng Tutik garwanipun ingsun wong ayu Dalem Kang Mas Bokel nganti sewindu sliramu kuwi ninggalke pun Kakang lunga tanpa pamit. Saiki awake dhewe wis ketemu meneh ya wong ayu. injih Kang Mas. Andung katresnan. Mulane tresnaku marang sliramu kuwi jan-jane sundul ing langit wong ayu. Tenane lho Kang Tak Mas. upamane sliramu kuwi kembang wong ayu, Sampeyan dadi apane Kang aku kan Mas? dadi kumbange. Heeh. Saumpama sliramu ki rembulan wong ayu, Injih pripun? pun Kakang kan bakal dadi lintange. Diajeng Tutik, Dalem. sliramu kira-kira ngersake apa pupung pepanggihan karo pun Kakang? Kula ngersake omah mewah Kang Mas. Yen mung omah mewah tak pinangkani wong ayu, waton sliramu ora ngersake tumuruning lintang karo rembulan tak pinangkani wong ayu. Sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Duh wong ayu pepujanku ati susah kangen sliramu. Yuk. Ya, ganti pesendirian saka Boyolali. Rebakmu Dek kaya mau dodol es to, Dek. Tes. Wong rebak kok no. Ya arep ngajak geseh lagi anyak. Angro. Buka siti selululu.
Ayo pengendang nom iki ngene iki kok dadak kowe iki ngrasani. Pengendange bagus men, mandek sanggon-nggon. Bagus kowe iki nek disawang karo tari iki bebasan Janaka. Janaka beri-beri. Wes. Nek nangis iki ngopo? Apa Wes rumangsamu? wes aja gosip. Kalau. Nyate yoga-yoga rombongan iki Piye? Apa kuwi? Oh, aku ora ngerti aku. kuwi basa Papua Nugini. Lah iya. Wes sik meneng kok. Kadangmu padha waras dena becik bisa hamandama Allah. baris den prayitna om ayu saranta Bumi Dorawati tinumpesan Palawak Pandhawa Piat langen kalaning kalayang anggar pandamuncar tinon lir kekonang Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piyai semanten kathah kok salam boten jawab Bapak Ibu, Bapak Ibu. Salam menika wajib dipun jawab hukumnya Pak Bu. Kecuali salamnya orang sholat ampun dijawab. Kula bali malih sing semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Mugi-mugi kang jawab salam kula tansah pikantuk kaberkahan. Panjang umur, sehat. Kathah rezekinipun mengkene kathah rezekinipun nyawer. Guyon Bu, Pak.
Kunjuk dumateng sayaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri, sesepuh, pini sepuh, aji sepuh ingkang satu kinurmatan. Langkung-langkung dumateng pamengku wilayah Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW setempat beserta jajarannya sarmati. Lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari. Ngaturaken wilujeng siang. Sugeng pepanggihan sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada. Pangarsa dene panjenenganipun Bapak Teguh utawi Mbah Kancil. Dipun koordinator panjenenganipun Roko Mas Mustaqim ingkang mije saking tlatah Jalan Haji Taib, Kedaung, Pamulang, Tangerang Selatan, Indonesia Raya. Makarya sinarengan kalian kadang-kadang audio sound sistem kondang Raja Wali Mas Yanto Ibla Ible saking Puncak Bogor. Woi, sone wong Puncak kok. Dipun giaraken langsung live streaming bersama dengan Kancil Jelas Nada Channel. Kalau dengan siang menika kidang kene wis tuwek. Sowan pingkata pakurmatan tinimbalan dawuh saking panjenenganipun kadang kula kinasih Mas Soekarno. Kosek foto ya foto kosek sayang. Nanti ya Dik yang mau foto nanti ya. Mau mimik. Dek yo ngerti men ngono nek karo penyanyi. Mimik. Kene urung. Mas Karno kali Bu Yanti. Menika netepi darmanipun tiang asepah ngislamaken putra kinasih jih menika anak Mas Bima Unjila Al Hafiz kelas 5 ya Dik. Semoga kelak di akhir dewasa menjadi anak yang soleh, anak yang berguna bagi nusa, bangsa dan agamanya, berbakti kepada orang tuanya. Muga-muga besok nek wis sekolahnya pinter dadi pegawai ya nang, dadi anggota DPR bintang cepet sugih. Donga kuwi apik kok. Dadi anggota DPR syukuran nanggap campur sari. Yo gitu. Amin. Bapak Ibu, para lenggah, para tamu ingkang satu kinurmatan, keluarga besar saking Purwodadi, keluarga besar saking Gombong dan juga masyarakat Rawalele dan sekitarnya. Sowanipun campur sari jelas nada pangarsa dene panjenenganipun Bapak Teguh utawi Mbah Kidang Hanganti Swarawati Tri Widawati. Sinden-sinden pilihan Mas Karno. Nek ranggone sampean biasane sindene tuwek-tuwek. Kuwi iki gak sing nom-nom. Wah, jane elok kok. Nom-nom ayu-ayu perawan kabeh. Kula tepangaken Bapak Ibu setunggal boko sawiji kadang seniwati yang kuyung jelas nada. Ingkang agem-ageman abrit menika seniwati saking Sragen Asri. Sawanipun Dayu Tri Hastuti Bogelwati. Woi, adalah nambah 500 jane cakele. Bu Yanti Nambahi piro Mas? masang gambar cakel aku diprotes cilik-cilik. Cakelnya mana? Cakelnya mana? Cakelnya ra dijawab, ra nek tambahane aku. Ngoten niku nambahi 500 enten cakile. Oh iya ding lali aku. Jare dulur. Kula dulur kali duit ya abot dulur kok. Jare ra butuh duit. Tenan aku nek karo Bu Yanti karo Mas Karno duit nomor 16. Aku abot dulur. Dulur sing maringi duit. Tapi gak nyakil. Tapi gak nyakil iki. Gak dipesen kok. Ora dipesen. Iki aja sing Kompor. dulur.
Seniwati salajengipun mijil saking tlatah Boyolali tersenyum. Juragane susu sakniki bangkrut dioyak-oyak karo kreditane pirang-pirang mlayu Jakarta dadi suwanipun Dayu Tari Mahdalena Kancilwati. Lah kan nginep kono iki. Lah ki nom-nomane sing ngragati sing ngopeni iki Mbah Kidang. Iya. Turune ning kono. Kidang. Kok Mbah Kidang lho. Mula Mbah Kidang iki apal andeng-andengmu ning ndi? Nang endi, Jal? Coba. Malah kebar. Nang endi? Beda iki. Terus tunggal Bapak Ibu kadang Seniwati kang nyengguyung jelas nada. Kesempatan kali ini didatangkan langsung dari Lampung. Nyebrang. Numpake eksekutif. Raga teru ngerti. Bangkrut kowe kok. Numpake ekonomi biasa kan Jakarta numpak eksekutif. Sowanipun Dayu Lufiana Dewi Bogelwati. Lulu. Cilik. Kula piyambak tangan Daliworo Master of Ceremony Beskape anyar. Tenan iki anyar. Lagi nembe dugi nek sonten Pak, langsung kula nggo. Wis dibayar apa durung? Wis Lunas. kas iki. Beskape kula anyar Pak. Ning Shopee mesti. Shopee. Langsung ke Solo ning Oh, Shopee. tak kira Shopee. Anyar brose anyar. Ki Bogel Hadi Prayetno mijil saking Tata Bumi Sukawati Sragen Asri. Saking pepanggungan jelas nada Raja Wali Kancil jelas nada channel ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng lelanggan kanthi keco sinamping laras campur sari jelas nada. Pripun Bu? Lucu nggih Bu MC-ne nggih. Benjang nanggap ki ambak nggih Bu. Iki senengane tangane gratis lho Bu. Kuwi Nakal mboten Bu. gratis. Nek jogetan kan ngeten to Bu. Nakal Bu. Wong jenenge besut ya ngono kuwi kok. Gratis mbahmu disko. Nah kaya cakil. Lah niki cakil nggih Bu. Nambah 500 ora gelem kok. Jare ra bayaran piye to? Nggih, miyak sepening swasana kadang-kadang jelas nada badhe ngaturaken atur pamuka lumantar lelagon manut Mas Slamet. Sing jaluk kok. Jelas nada wasik. Ayo yo. Jelas nada pancen
Mas Bogel, ibu ngersake lagune garwane wong liya. Jangan kunci. Spesial buat Mbak Wiwin Purwodadi bergoyang. Kelingan lelakonku
Ros pancen oye. Sor. Es teh Ora Solo. enek sor. Ndang gor ini. Kae lho enek es ke lho. Hah? Es apa? Es timun ngemang ketok Es iki timun mau. iki gak seneng Erik iki. Lah ngopo? Es Solo. Oh tak Sing 3.000-an kan loro. gak enek nak air iki ora 3.000. Piro? Paling enggak 5.000 nak air keseng gede kae lho. Apa diesel apa piye? Lah kan kayak glonggong kae lho. Wah, kowe iki kok kaya sapi padane glonggong. Ora ngerti wak air iki ora ngerti. Glonggong dhek ora ngerti lho Gak kuwi. ngerti, cah bodoh jek. Lah iya, ngerti lah Rik. Oh, Mbak Bugil mau minta kayak semalam. Enggak, jangan. Kowe tak critani to. Nek adikku tau kaya ngono kuwi. Arep ngeyel, ayo. Pripun Pak De? Oh nggih, monggo. Mboten ajeng ngalang-alangi kan. Mboten ngoten niku. Pun monggo mang teruske. Lho kan urik kan terus. Estu urik monggo. kan. Ayo Pak De. Nggih. Mung jalaran pepisahan dipaksa. Kowe ra mikir. Masuk monggo. Yen Kelingan lelakonku zamane. nalika ing pawulan aku duwe kanca putri Grapya. ayu lahir lan batine bisa urip bebarengan senajan aku wis tetep tresno lahir batin Niki dilanjutkan apa malih Pak De? Napa malih? udan Apa? kangen, Udan kangen. Nggih. mung jalaran pepisahan Dipaksa omah-omah wong tuane ora bisa ilang marga kelingan ireng manis.
Sugiono Surabaya bergoyang Tegal Mas Agus Jelas nada lo iki. Masuk Bapak. tak lilane kowe pamit lunga mung weling kude kok aja tembang nang luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo nang omah ngenteni anake sapa Dik? Iku anake sapa? Aku isin yen disawang tangga mau nyawangke aku emon-emon ngelingono jamane semono sesarengan jelas nada Campur sari rambut ini wong kamar digawe. kalian sound system Raja Wali. Raja Wali. Epla, epla. Cerah foto, cijantung. Ayo yo. Masuk Pak De. tak lilane kowe pamit lunga
jelas nada campur sari asik sinarengan kadang-kadang alka raja wali oke seneng kuyung kancil jelas nada channel diparani kaya-kaya jarene wong wis mangkat lunga dienteni kaya-kaya jarene wong wis teka kono yen ora kebenaran anane saja aton cuwo wong yen pinuju tringsengan anane saja mung sujana warna-warna pandak wani nadyan durung ketemu dhewe tuga-tuga tamu setrima wurun samene wae niki spesial kagem keluarganipun Mas Soekarno kalih Ibu Haryanti menawi boten klentu saking Prodadi kalih Gombong nggih Bu MC-ne Gombong lho Bu kula sangkal putung Bu depan grafika persis tanggoku dhewe barang sampun pepanggihan nyatane jur luluh batine nganti wegah pepisahan batine jur tambah tresnane Mas Slamet jelas nada bergoyang bersama dengan Raja Wali Audio mengundang Oke Kanjeng jelas nada channel asik Oke spesial kagem pemudian kula Bapak Sriono diparani koyo-koyo jarene wong wis mangkat lunga dianteni koyo-koyo jarene wong wis teka kono wong yen ora kebenaran anane saja katon cuwo wong yen pinuju tringsengan anane saja mung
cantik-cantik bajune merah-merah jan. Ngene iki apa to? Oh coklat. Pangapunten Bu wong mata kula niki waktu dites ki bar. Campur sari lagi anyak kon bar piye bose iki? Wah, bareng sampun pepanggian nyatane njur lulokane nanti wekah pepisahan hatine njur tambah resnane matur sembah nuwun kadang-kadang campur sari jelas nada pangarsa jelas nada bergoyang Mas Tri kidang oke Mbah Yato Iblai yo
sabun kadang-kadang campur sari jelas nada. Kula ki bogel adi prayitna mijil saking Kertabumi Sekawati Sragen Asri. Monggo all artis jumeneng kabeh rasa ndeloki film drakor ae. Nyambut gawe. Yuk lagu perdana Miak Sepining Swasana kadang-kadang jelas nada ngaturaken atur pambuka lumantar lelagon Gugur Gunung. Bocah gunung, sorry. MC sosok salah mboten napa-napa Pak Dar nggih. Maklum Bu, niki sampun tuwek dadine sok lali. Tuwek. MC Kaya tuwek. klopo Dik, saya tuwek saya kental santene kok. Oh. Ah, kowe ngrasake to. Oke. Ya, dalu oke. Ayo. Bocah gunung dados. Astri, Mbak Wiwit, Masih dari dodo. Ragen bergoyang. Iya. Purwodadi gombong-gombong. Asik. Pakde Demang. Bolo toke jadi sampean dicoket dina. Nadyan aku bocah gunung. Ora susah kate nganggo minum yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon perpisahan karo aku muga aja nganti gawe-gawe Mas Karno karo Mbak Yanti lho. Saya bengi saya kebak malan. Iya Mas. Wis. Ayo. Apa kowe Slow, ra Mbak. kelingan? Weh, tak mikir tabrak. Pemisahan karo Mas Nadalo iki.
menggah aku Tik. Suwe-suwe kesel. Butuh napas buatan ora? Heeh. Capek aku. Tari. Kang. Mohon. Apik kowe gede kowe. Ora. Nak nggunamu kan anone gede lo tampungane lo tutus. Cek gede ngene Erik. Erik. Mau karo Erik gede. Padha Gede. Luwih gede Erik lho. Mau yalan karo lulu padha daginge iki. Yo, masukin Dik. Apa kowe ra kelingan tanggung jawab malah Pak Slamet iki. Lah ayo Pak Ter. Ayo monggo, gek dilebokne sampun jenengan bayar, ayo. Napa mau? Ayo sing ngisor. Sing ngisor. Iki ditebaske lho, Ker. Dalan iki Dari atas ya Pak ya, dari atas.
patut entekne. Aja kuwatir Wiri, Ayo. nek karo Pak Slamet kuwi AC sitok ae lalah Kandhani semono iki ra kok. entek. Biasane iki 1,5 juta entek lho Pak Slamet. Panasonic iki. sing sak PK apa piye? Oh, entek Pak garis 1 Pak. Rasa lakon